Adoh sadurunge Surabaya dikenal dadi metropolitan, wilayah iki tau dadi panggone ampiran utawa transit para bakul-bakul gedhe dunia. Panggone sing strategis nang pesisir lor Pulo Jawa ndadekno Surabaya sing biyen dikenal bagian teko kawasan Ujung Galuh. Rame dadi jalur perdagangan laut. Barengan ambek arus perdagangan, mari ngono Islam mlebu liwat Surabaya. Dulur, ya apa kabare? Muga-muga sampeyan seger waras, akeh rezekine. Blakraan dina iki jange ngejak sampeyan kabeh ngluroni riwayat tinggalan sejarah Ki Ageng Bungkul Surabaya. Ana apa wae nang njero kompleks makam kuno? Ojo nanti-nanti seman terus blakraanku. Dulur, dina iki melu aku sowan apa tabarukan ning makome Mbah Ki Ageng Bungkul apa asmane niku Syekh Mahmudin dulur. Monggo mlebet dulur. Nggih, pertama niku ning kados kula biasanipun tahiyat dulur. Niki mulai saking Mbah Bungkul. Lah samarine Mbah Bungkul niki ada Kiai Bungkul, Kiai Bungkul 2, ada garwanipun atau bojone, ada Kiai Bungkul 3, sak bojone lan Kiai Bungkul 4 kali putrine Kiai Bungkul 3 napa Kiai Samsudin. Lah sak wantune niki dulur wonten Kiai Bungkul 6 kali sing cedhak Yasin niki dulur, niki Abu Syara ini sebagai penasihat dulur niki saking Arab mriku nggih dulur nggih. Sisi barat sak marine pager niki dulur. Dan niki yang teko Sunan Giri dulur nggih. Mbah Pangeran Bungkul, putra dari Sunan Dalem, adik Mbah Prapen nomor 7 sama istrinya dulur. Sama bojone. Lah sak wantune sakwise niki ana Mbah Jayengrono dulur. Mbah Jayengrono kan akeh. Lah iki termasuk penerus-penerus dari Boto Putih dulur nggih. Dan ada kain kafan hijau ini Gusto Habib Ghazali. Ini baru dulur nggih, tahun 58 meninggal. Ini Gusto Habib Ghazali, putranya Kiai Ghazali, kakaknya Kaji Imam Syafi'i gitu lho nggih. Kaji Imam Syafi'i pun tasih gesang sampai saat ini. Area kompleks makam Ki Ageng Bungkul nang Surabaya dadi salah siji ruang religi sing nyimpen nilai sejarah ambek spiritual sing kuat. Kompleks pesarian iki koyok-koyok dadi oase ketenangan nang tengahe gebyare kutha Surabaya. Gak cuma dadi pesarian, tapi dadi tetenger sejarah sing wis ngoyot atusan tahun suwene. Legenda yang ada di cerita-cerita Bungkul ya, yang berhubungan dengan Sunan Giri Delimo nipun dulur. Nah ini yang merupakan legenda yang ada di cerita-cerita Sunan Giri. Awal bertemunya Sunan Giri dengan putri Mbah Ki Ageng Bungkul, Dewi Warda. Itu karena sayembara dari Mbah Bungkul sendiri, barang siapa menemukan delima yang saya hanyutkan di sungai di daerah Darmokali itu, kalau perempuan saya jadikan dulur, kalau laki-laki saya jadikan mantu. Jadi ceritanya seperti itu dulur nggih. Nah kebetulan yang menemukan beliau Sunan Giri di Pegirian daerah Ampel mereka, karena Sunan Giri waktu itu belajar ke beliau Sunan Ampel, akhirnya beliau dijadikan mantu sama Mbah Bungkul. Jadi Sunan Giri itu menikahi
putri Mbah Bungkul. Sunan Ampel, Dewi Murtasiah, dan menikahi putri Mbah Bungkul, Dewi Wardah. Nah, jadi Sima ini menikahi 2 kali ya, 2 perempuan ya, dari Mbah Bungkul dan Ampel. Dan adapun yang lain seperti Nyai Halimah dan Mbah Abbas itu masih termasuk saudara-saudara dari beliau-beliau setelahnya yang merupakan banyak generasi. Jadi dulur nggih, Mbah Bungkul hubungannya sama Mbah Ampel niku besan gitu lur. Jadi Sunan Giri itu menikahi putrinya Sunan Ampel, Dewi Murtasiah, dan menikahi putrinya Mbah Bungkul, Mbah Ki Ageng Bungkul itu Dewi Wardah. Jadi Mbah Bungkul hubungannya sama Mbah Ampel itu besan gitu lur. Kalau Sunan Giri ke Mbah Ampel itu mertua, dan Sunan Giri ke Mbah Bungkul mertua. Kompleks makam Ki Ageng Bungkul murui salah siji bab sederhana. Nang tengahe jaman modernitas ambek pegele urip, menungso ancen kudu mbutuhno panggonan gawe ndingkluk, ngeling-ngeling ambek nenangno ati. Nang padete modernitas kutha Surabaya, kompleks makom Ki Ageng Bungkul nyimpen jejak sejarah hening sing syarat makna. Nang panggonan iki akeh tinggalan artefak dadi seksi bisu dawahe riwayat sejarah Islam nang pesisir lor Jawa Timur. Sakniki sampean kabeh tak jak ning komplek Jobo Gapura makom jero. Nang kene ana prasasti dulur. Nah, prasasti iki ana ning Trowulan umure 1358 Masehi. Niki nyeritakno tentang pengairan gitu lur. Termasuk ana Bungkul iku mbiyen jenenge Bukul. Nah, termasuk Pagesangan iku ning mbiyen ning prasasti iki jenenge I Gesang wonten Surabaya. Sakniki iku insyaallah daerah Kawatan. Kawatan. Nggih dulur niku kampung-kampung tuwek nang kene tertera di antaranya Mbah Bungkul beserta istrinya yakni Nyai Ageng Bungkul, juga para pengikut setianya yakni Tumenggung Jangrono, Sedorono, Abu Sera, juga makam Canggah Bogopati, Bupati Janggut, Kiai Sudin dan Kiai Kardi. Ya, Kiai Kardi niki juru kunci pertama dulu. Nah, Sarine niku filmnya dimakamkan di Gapura sebelah dulu. Jadi di sebelah itu masih ada Gapura lagi. Di situ ada masih generasinya Boto Putih yang terakhir sebagai Bekel Dermo. Dan ada juga Yai Kardi dan Yai Sudin yang dimakamkan di dalam dulu. Singidan nang gebyare modernitas kutha Surabaya, akeh jejak-jejak tokoh gedhe pawongan agung jaman biyen. Kompleks makom Ki Ageng Bungkul dadi tetenger nek Surabaya dibangun nang ndukure pondasi sejarah perjuangan dawa para leluhure. Nah, ini dulu. Nah, niki makame putune Mbah Boto Putih sing dadi Bekel Darmorejo nggih, daerah Darmorejo sing mriki termasuk daerah Bungkul ini yang menangani suatu atau instansi ya kalau dulu ya. Tahu menangani apa. Nah, ini semua masih saudara-saudaranya beliau dulu. Akeh tokoh-tokoh penting sing dimakamno nang area iki yaiku teko kalangan bangsawan ambek pemimpin lokal.
sing duwe peran penting nang pemerintahan, pertahanan wilayah, ambek nang sektor agama. Sosial nang Surabaya dadi salah siji bukti nek kawasan Bungkul jaman biyen dadi punjere bab politik ambek spiritual. Pertama dulur nggih mbah kula, termasuk mbah kula. Jadi saya ini generasi ketujuh dari beliau-beliau ini, Yai Kardi dan Yai Sudin. Karena beliau itu merawat, sehingga saya cuma hanya meneruskan saja merawat dulur, ya angel-angel dulur. Nah, seluruh ini adalah termasuk ada pemimpin-pemimpin yang terdahulu, seperti alim ulama, banyak yang dimakamkan di sini dulur. Ini banyak di tahun 1800-an. 1800-an ya? 1800-an. Kompleks makom Ki Ageng Bungkul gak cuma nglumpuke maesan-maesan kuno. Akeh artefak iki dadi ruang memori kolektif, panggonan riwayat kepemimpinan, dakwah, ambek pengabdian. Kenapa para adipati-adipati keturunan Boto Putih itu banyak yang dimakamkan di sini? Itu karena Belanda dulu bergeser dari Boto Putih, memimpin di daerah Bungkul ini, membackup para adipati atau mengelola pemerintahan, termasuk beliau-beliau adipati itu untuk pengarahan adipati semuanya, sehingga mereka dimakamkan di sini karena makam di sana kan juga penuh gitu. Yang pastinya itu soal batu nisan ya, menunjukkan identitas. Tadi zaman atau itu dia pejabat atau ulama, terus ada perempuan atau laki-laki, itu biasa dilihat dari identitas nisan sendiri. Karena saya sendiri bukan merupakan ahlinya, ngapunten dulur, mohon maaf dulur, tapi seandainya saya sampai sekarang pun masih menggali info-info yang ada di makam-makam ini dulur, karena saya sendiri tidak mengikuti, tidak nututi di zaman-zaman itu. Saya mencari informasi baik yang valid maupun yang secara folklor atau lisan. Saya masih menggali itu kepada yang ahli-ahlinya gitu lur, termasuk para ya spiritual, termasuk arkeolog, termasuk sejarawan. Ya itu nanti tujuan kita gitu lur, segera bisa dirembukan bersama dari para arkeolog, dari sejarawan, dan dari para spiritual. Saben maesan nyimpen cerita bab Surabaya sing lagi cukul teko pelabuhan niaga, punjere kekuasaan sampai dadi kutha sing mene-mene rejane jaman dikenal dadi kutha pahlawan. Nang tengahe area makom Ki Ageng Bungkul, nang kono ana bangunan makam sing gelek dadi jujukan para peziarah, yaiku makom Sayyid Iskandar Basaiban, salah siji jejak ulama gedhe sing duwe peran penting nyebarno Islam nang tanah Jawa. Nah, iki makame Mbah Sayyid Iskandar. Beliau di makome iki ana akeh ya dulur ya. Ana dari badan bagian atas, tengah sampai bawah ya dulur. Kalau menurut cerita ini kepala beliau itu dibawa ke Batavia. Ya, saya hanya meneruskan folklor ya, cerita yang ada. Kepala beliau itu dibawa ke Batavia. Kenapa demikian dulur? Karena ada seseorang yang memberitahukan ke beliau, karena beliau itu orang sakti dulur. Tentunya orang sakti dan orang yang taat beribadah.
dan mempunyai kalau kesaktian kalau sekarang itu rawa ronte ya dulur ya. Jadi dibunuh, hidup kembali, dibunuh, hidup kembali. Ada kerabat yang memberitahukan kalau mau membunuh beliau harus dipotong-potong jasadnya. Ya sehingga demikian makamnya ini ada 3 makam ya dulur. Kalau sebelah sana itu anak beliau. Ini nasab yang ada sampai terakhir Sayyid Iskandar, Sulaiman, Mbah Sulaiman, Mbah Abdurrahman, Mbah Umar, Mbah Muhammad, Mbah Ahmad. Ya terakhir ini nggih. Mbah sampai ke Mbah Ali Akbar. Jadi asalnya dari Mbah Ali Akbar, Mbah Ali Akbar dari Mbah Sulaiman, Mbah Sulaiman dari Mbah Abdurrahman. Mbah Abdurrahman naik ke Mbah Umar sampai ke Rasulullah ya dulur. Sayyid Iskandar Basaiban dikenal dadi salah siji pawongan gedhe sing duwe nasab luhur ambek duwe peran penting nang perjuangane nyebarno nilai-nilai Islam. Ayo dulur, iki ana siji-sijine makam sing ciri khas Londo dulur ya. Tulisannya Londo dulur. Aku ya ngerti bahasa Londo titik-titik dulur. Lah nang kono tulisane Hier ras Infred de Christen Fraud Maria Casia Overleden 2 Mei 1894. Rest in peace yo rip yo, rest in peace. Nang kono artine nang kene dimakamno wedok Kristian sing jenenge Maria Casia. Lah artine ngono bahasa Londone dulur yo. Soale tak delok ning Google dulur. Makam Maria Casia manggon nang akehe maesan-maesan Jawa Islam kuno. Dadi seksi bisu nek kawasan iki gak cuma dadi panggonan pesarian pawongan gedhe, tapi dadi ruang sejarah sing ngrangkul kalangan opo ae. Iki asline pribumi dulur. Nah, Bumi Putra Madura dulur ya. Iki cerita teko cerita tak terusno. Iki teko Madura di peristri dulur ya dadi bojo-bojone Londo apa nek mbiyen iku jenenge Gundi. Nah, selir. Ya, selir apa nek anu iku Gundi yang ceritane wong tua-tua mbiyen iku mangkane di makamno dadi wedok Kristiani dulur ya. Gak dipungkiri maneh onoe bangunan makam Londo nang area makam Ki Ageng Bungkul akeh munculno pertanyaan ambek cerita urip nang masyarakat. Makam Londo iki dadi simbol toleransi ambek akulturasi masih teko latar belakang sing beda. Nang kompleks makam Ki Ageng Bungkul Surabaya manggon nang sisih ngarep masjid. Nang kuno ana ngadeg jejeg blegere Wit Tanjung. Iki ning sebelahku iki sing tak cekel iki Wit Tanjung dulu. Wit Tanjung iki zamane Mbah Tasik Gesang. Insyaallah nggih. Insyaallah Mbah Tasik Gesang, Mbah Ki Ageng Bungkul diametere ae kira-kira lebare sakmene iki wis yo sak umuran lah. Sak umuran ambek wayah Mbah Tasik Gesang. Niki Wit Tanjung alhamdulillah tasik kuat iki. Iki atusan tahun iki ya. 600-an. 500-an yo hampir kurang lebih oleh Mbak Ampel. Wit Tanjung iki gak cuma isok gawe ngayupi kompleks area makom, tapi dadi seksi peradaban spiritual. Oyote sing mancep nang lemah melok dadi siji ambek sejarah Ki Ageng Bungkul. Nah, ning sebelahku iki dulur, iki kendi-kendi ambek kentonge. Iki biasanya digawe wong-wong Jaro ngombe dulur ya. Ngombe dulur golek banyu sing jarine banyu berkah. Lah pengertiane ngene dulur, banyu berkah dulur.
jenenge banyu iku media, nang kene akeh wong ngaji, wong sholawat, terus wong sing berbuat apik-apik, insyaallah banyune nen diae insyaallah berkah dulur. Insyaallah menghasilkan apik gawe dhewe kabeh sak kabeh dulur. Ana maneh tinggalan sejarah sing diperkirakno umure wis atusan taun. Nah, ini iki dulur ana sumur tuwek. Iki nek ceritane biyen iki yo cerita dulur yo tak sambung cerita. Ceritane wayah Mbak Ampel nyantri ning kene gak ono banyu. Lah akhirnya ambek santri-santrine iku yo maculi lemah muncul sumbere. Yo dadine sumur iki dilanjutno nek bahane iki dulur anyar dulur yo disambung ambek londo dikuati ambek londo. Sumur kuno sing manggon nang pojokan lawang gapura ngarep iki nyimpen riwayat sejarah dawa. Sumur iki dadi tetenger wektu, dadi conto nek sejarah iku gak cuma kecathet nang buku, tapi melok mili kalem nang jeroe banyu. Saliyane akeh tinggalan sejarah nang kompleks makam Ki Ageng Bungkul, nang walike tembok kompleks makam ana akeh maceme panggonan dodolan panganan. Gaya awakmu sing senengane kulineran nyoba orene rek. Nang kene ana maneh sing paling khas rek, tahu campur Pak Sis. Ayo dulur, mari jiaro iki wayahe kuliner. Nang kene iki ana sing jenenge tahu campur PSIS. Duduk Semarang dulur, PSIS Pak Sis. Ayo dulur, iki pancene apa dulur yo? Nek bahasa Indonesia ini tersembunyi dulur. Ora viral, tapi rasane dicoba dhewe. Rugi dulur nek gak rene. Warung tahu campur Pak Sis mulai dodolan wis 20 tahun lebih. Pertama kali dodolan yaiku dodol lontong mie, soto Banjar, lontong lodeh, jangan asem, ambek mie ayam. Sing mari ngono dodolan tahu campur sampai saiki. Nek isu dodolan sego pecel, sego campur, sorene menu favorit sego rawon ambek tahu campur rek. Sampai tutup jam 10 bengi. Rego sak porsi 18.000. Recommended rek. Mrene yo cobaan rene rek. Wes tala. Dulur, yo wis ngono iku acara blakrakan ngluroni Mbah Ki Ageng Bungkul. Nek ana saya salah kata, nedha nrimo. Ngapuntene sing kata dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.